wonten ing sanggar pamujan negari Ngamarta. Mujuri Sukra kasih Prabu Puntadewa, Raden Werkudara, Raden Harjuna mewah kembar. Dat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan. Kalenggahan mangke sampun pikantuk sabda hari semedi Maladining meminta nugrahaning Jawata labet para Pandhawa dan priyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu miwah ingkang Ibu Madrim ingkang nandhang bebendunging Jawata den papanaken ing Yomaniloka. Yekti kenceng tekate Sang Prabu Pandhu Tanaya tanedya jugar yenira Subrata semedi Maladining yanto durung antuk palimarmaning Jawata. Ing jawi pepak andher para garwa, para putra miwah para sentana ingkang nderek nisungsung tataran kecesaji rep tidem permanem tarana ingkang baning walang alisik gegodhongan tanobah ingkang kapiyarsa mung kidung para brahmana Wasupintri saha Sugata lan para nimpuna kang sami nyengkuyung subrataning para Pandhawa. Kocap tituaci sang nata kepareng jugar denira semedi murani barasa imbal ganjok lawan para kadang. Dadi mangkono panglucitaning driya ingkang dereng kawedharing lisan. Sritenon ing basa akan Busana maneka arna maneka arna sebab puspiteng Udyana yang pancerasara rokma ranggeng manik nara
banyo sumirat banyo sumirat panyaring tecoli waran lera kilat sisiring tadet umbuh kekodo mreinggit katiuping samirana mandra sabaran mangambar kongas ngebeki jroning pasewakan tandya kadangipun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Nyai kembar Yai sayatine rening wis gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantas naska pasiksaning Yamaniloka Yai ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemuni Siadi Sena wah punta aji kakangku kekayaan luhur sing kaya mengkono mau pantes sineng kuyung dening kabeh para sedulur mula kepiye wae nadyan taunana windana aku saguh ora bakal jugar semedi lamun to apa ingkang dadi niat tuluse Pandhawa mau durung diudaneni dening keparenging Jawata Koko Prabu nadyan Arjuna ugi mekaten menawi perlu kula badhe nderek sumusur wonten kayangan menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim Koko Prabu duh Koko Prabu nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa keparengipun Koko Prabu Yai pun Kakang nedha nrimo ya kaya mangkono kuwi Yai waing kegulang kalantipan lan bebuden ngelingana pun Kakang lan Siadi iku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa persasat sarinane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki raga lima wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalendra ingkang us kawentar kawicaksanane lan pambegani mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi mula Yai aja lali welingipun Kakang mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat marang kasuwargan bebuden iku dadi pawitane titah
jumangkah marang jagating kalanggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar sukatresna marang sak pepadanging urip. Merga saka bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung bakal bisa awuh daya kawibawan. Mula kang saka iku Yai Reningsi adi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun Kakang, aja nganti kendhat. Aja nganti kendhat meminta marang panguwasaning kang jagat. Kang akarya jagat, muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehane dosa kaluputane. Lan dipapanake ing swarga langgeng Yayi. Sigra-sigra yang Brahmana Ganja Sigra ngraketa nawang sesangga Goyang lengkaing Sri Nalendra ambek marosing sang Katri kumulung mangrempak Katri kumulung mangrempak ing waca Gurada gurureka kiri-kiri Gurada gurureka kiri-kiri kumrekut makut mangajab mangkono para Pandhawa wis gumulung ing tekad manunggaling sedya denira badhe nywaragaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dyanata mewah ingkang Ibu Dewi Madrim pramila resa nglajengaken mangsa semedi nanging carita bebasan anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu wong akeh coh nginangu durung abang ida dereng mancing ing Pertawa dadak sakala praptaning jawata ing suduk pangudal-udal nengge Sang Hyang Bathara Naradra humyang marcapada mrepeki unggihaning para Pandhawa ndadosaken kagiyating kalih para Pandhawa. Sinungwati Sinungwati jagat kinari Mbak lumembak ombaing samudra ana ana
nyambut kanggeng awito detenjeng-denjengan Duh pukulun jimat pepunden kula sareng paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun Prakencang Warudaya Pak Pong buwolong kali cuti sapa sing gawe kali praga sapa sing yasa Putu Prabu ya jeneng kita ngaturake pangabekti Sulun Tampa karya Bombong penggalih ulun pangesulun wae tampan ana Putu Prabu kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi dadosna jimat paripih dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah wah rada kakekku sarawuhmu kepareng aku ngaturke bektiku lan basaku katur rada kakekku ya ya Werkudara apa Sulun Tampa ndadekke Bombong ing Kasulun pangesulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara yo tak pundi dadi jimat Pukulun ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah pangabekti ingkang wayah kembar ugi ngaturaken pangabekti Pukulun anu kelan kembar ya wis tau wakarya gembiraning malah ulun duh Pukulun kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbanjut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe suwaleng kayun Pukulun alah dalah kita aja kadokati kejeron manampa ulun nyang Marcapada iki lan jujuk ana sanggar pamujan negara Ngamarta iki mboya nedya paring pidana nanging persajan wae ulun iki mundi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita kaki Puntadewa supaya munggah ana ing kayangan Jongreng Saloka bareng marang laku ulun ing dina iki inggih menawi mekaten paduka Pukulun mekat wontenipun kula namung sendika nderek Pukulun wah mengko dhisik rada kakekku janur gunung kadingaren guru kakekku kok nimbali mbarep kakangku supaya munggah ing kayangan ana wigati apa wah ulun iki upamane medharake wigatine ora urung iki mengko malah dadi perkara ning yen ulun ora medharake kok nyatane kedadane kaya mengkono Werkudara ulun iki omong didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa rasah dadak jiwa perkewuh para kage Wedarna yen Puntaji kakang arep ditimbali ning kayangan umpamane arep diparingi bebungah banjur lelabuhan apa ingkang nate ditindakake dening Puntaji kakangku Kage Wedarna Werkudara ngene yo Nger sejatine niku ora sumurup ingkang sanyatane munggo apa wigatine dening Kaki Prabu Puntadewa ditimbali ing kayangan merga ulun iki mau ya mung saderma nampa dawuh wah dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane ora ngerti wigatine mongko kowe mau kondo nek diwedharake bakal dadi perkara nek mbok wedharake kowe omah perkewuh saiki rasah dadak nganggo perkewuh Kage Wedarna apa sing dadi karepe guru kakekku wis ulun kandhakake ngarep yen ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok
Wis. Lan ulun nadyan dewa nanging ibarat mung balang watu disawatke ngalor ya ngalor, mung disawatke ngidul ya ngidul. Sawatke ngetan ya ngetan, sawatke ngalor ya ngalor. Heeh. Ngulon ting. Yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Kowe dikongkon karo guru, kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku. Ning nek nganti ora cetha perkarane, wah aja takon dosa. Urung-urung kok wis aja takon dosa wis ngancem karo dewa. Walah iki tobat. Trondo lho iki. Ya ngene ya Sena, satemene ulun ngerti marang kersane adik guru. Nanging ulun mboyaken nomblakake marang jeneng kita kabeh. Monggo perkarane lan wigatine mboyaken diwedharke ana kene. Merga mengko adik guru dhewe ingkang bakal medharke. Wedarno saiki ning kene perlune kabeh ben ngerti. Iki bocah apa ya iki ya? Rembugan kok ngoyak wae. Ya wis ngene. Persajan wae. Kaki Puntada ditimbali ya merga saka dosa kaluputan ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Kaki omongo dosane kono apa? Dosa lan lupute ora liya sepisan nggone Tarak Brata Amatiraga kena den arani manunggal cipta nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan nganti gawe menceng wot ogal-ogal kawah umub mawalian kaping pindho iki yo Dasura praptane si Puntadewa merga wani mapai derajate tataraning para dewa. Kowe ya Prakudara buktine apa? Apa kowe nggawa kertas bukti? Endi buktine? Madeg jumeneng Nalendra nanging boya nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling, mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para Wasupitri. Ingkang wis katrima subratane tur jiwane ya Brahmana setengah dewa. Mongko Puntadewa kuwi jiwane Nalendra ingkang sifat satriya. Lah kuwi dianggep Dawura patrape. Wah, biyen-biyen ewuh apa? Nalika Punta Aji Ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa ingkang nekseni, nanging kena apa saiki ngungkih perkara iki? Biyen ewuh apa kok saiki lagi diundamana? Wah. Kang mengkene ketok nek Narada kakekku mung golek-golek perkara. Kowe mung golek salahe kakangku, ayo bloko wae. Wah, jane wiwit Narada kakekku mau rawuh, aku wis subriya. Punta Aji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput, ning lupute ya ora cetha. Nek lupute cetha, sakarepmu arep dipidana, nanging yen mung arep golek-golek lupute, wah aku sing ora trima. Lan aku tak takon umpama Punta Aji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Mengko saka perga saka gedhening kaluputane Puntadewa, saka keparengan Adik Guru bakal dipidana lan dipidana tanpa beda kaya Sudarmamu bakal dicemplungke ing Yomani Loka. Jaja muntaplir kinatap netra kocang ondarandir hidupnya mangala cakra wah Narada kakekku, Narada kakekku kudu ngerti Pandhawa wiraga 5 nanging jiwane siji. Wah mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplungke ning Yomani Loka. Werkudara ora trima. Lho, sebabe apa kowe ora trima? Aku wis kandha
Pandhawa kuwi raga 5 jiwane siji lan kaya dinindhok sak petarangan. Mula gandeng rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Loh. Sapa sing arep makili? Aku. Wakile aku. Pukulun mboten namung Kang Mas Werkudara nanging Arjuna inggih dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Kula inggih sagah Pukulun. Kowe krungu dhewe. Krungu dhewe ora? Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar uga saguh dadi wakil. Tegese Punta Aji kakangku diwakili sedulure papat kowe wis sah. Mula ayo gage ademno Pukulun Bathara Guru tak adepane. Monggo yen ana apa-apa tak tanggunge. Wah, kacau balau. Kacau iki. Wah, jan druhun. Sing arep napa paukuman ki Puntada kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek ora oleh wong papat iki sing munggah. Nek oleh wong papat sing munggah yen ora oleh Pandhawa ora ana sing munggah kayangan. Oh, lah trondolo iki. Sikak pahit. Sena gandeng sing nandhang kaluputan iki pun Kakang, mula aku wae sing suwanana ing kayangan rasah. Iki perkarane ora cetha, tegese diomong arep golek-golek perkara. Mulon rada kakekku. Oleh ora oleh Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Alah dalah. Piye Putu Prabu Punta? Inggih. Yen mekaten kula semanggaken Pukulun. Ya wis. Jan. Oke lah nek ngono ora apa-apa aku. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ing kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Nger. Nedya makayangan maneh nganti kadang kita papat. Inggih Pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya, Werkudara gek entang pamit to. Wah, Punta Aji kakangku aku njaluk pamit. Njaluk pamit munggah neng kayangan dadi wakilmu. Ya di surti ati-ati. Aja ninggal duka lan prayoga Koko Prabu. Kula iki nyuwun pamit Koko Prabu. Kula iki nyuwun pamit Koko Prabu. Adhiku Di sing padha praetna ati-ati ya Di. Pandhawa sekawan lampah panglimunan humiring Bathara Rada
Kedyan Rina Setanana Janma kang uninga panandhenana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi sawetawis sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa bilih sedya den banjut dewa mila sang Dewi Sigra manjing sanggar palanggatan ngrungkepi pepadaning sang Nata sare ananging sesengguhan kawarsa anggung karuna. Yai Drupadi sira yai ngrungkepi padaning pun kakang sesengguhan nggonira nangis nganti deleweran waspamu kena ngapa solas lagamu kok semurengu apa kleru tumindakipun kakang mara gage matura apa Yai Ratu sinuwun estunipun paduka menika nalendra ingkang titing pamawas luhuring bebudanipun nanging menapa paduka boten enget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking setya bekti miwah panyengkulungipun para kadang paduka Pandhawa sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos sing mangke lila legawa binanjut ing dewa pinangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sedherek sepuh lajeng menawa pedhaipun paduka Nyakrawati Bahudendra menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa teges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancik dhateng kasangsaraning kadang sinuwun. Tirapuk Braja Lungit tiasing wong agung Amarta jangkal pinggit ing raos parandene ing batos anutuh diri labet panangising putri Pancalaya ingkang garwa Dewi Drupadi kawusa kocap saking sesaing raos genira nampi panandang sirnaning Pandhawa ingkang sekawan sigra meleng cipta katarima panuwunira slirane saya mekar sagunung rong gunung pitung gunung ngebahi sanggar pelanggatan. Drupadi olah dalah umpama jagatina wong wadon genep loro telu kaya Drupadi iki tak kira jagate bakal tayem tentrem. Drupadi kowe manggono ana ing wadukku wae aku ayo takjak munggah ning kayangan dewa-dewa orang wali dulur-dulurku kayangan tak obrak-abrik.
kating sumpena sumuping rasa jati sinegak semanten genti kocapa ingkang wonten sajawining pagelaran Garing Amarta para putra denira sami nganti timbuling para pepundhen Pandhawa ngantos sami cumengklungen prasasat ngentosi kumambanging watul sirmeng kawula kapus. Kang, rene Kang. Koto risang Gadot Kaca Kiron Mapakarga Suta Takapira Kresna maner muji sakti nira Dimas Antasena nggone awak dhewe sawetara mapan ing jaba nunggu timbuling para pepundhen Pandhawa ngene padha semedi ing sanggar pamujan nganti cumengklungen nanging durung padha timbul ya Yai kok para pepundhen nganti suwe nggone padha semedi Yai Kakang Gatot lan Kakang Antareja nalika semana aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen para pepundhen Pandhawa iki nggone padha semedi ing sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Yo, nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Wah. Ayo mbok sabar, mbok menawa mung durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabaran awake dhewe ning kene sing baku supaya jaga utawa ngreksa kawilujengane. Kagyat risang kapirangu piranggul kinempet kempet dosang retnaning bawana aduh Dimas kok ngerti-ngerti bumine obah iki ana apa iya Dimas iki ana apa kok kaya ana lindhu gedhe wah iya lindhu gedhe ngene iki gek pirang SR ya iki urane Iya. Arjoko blae iblis lanat padha jeg-jegan kae kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira jagat Dewa Bathara Dimas Antasena mulane kok para pepundhen Pandhawa ora tumuli timbul genah disikara dening buta iki
Buta gedhe murang tata mati jeneng aku. Dikira aku ora ngerti kowe kuwi Gatotkaca anahe Werkudara. Ayo aja mung kowe Antarja Antasena maju wah. Gugu karepe dhewe. Buta culna Dimas Gatotkaca Kang. Aja maju, kowe nek maju ya mung wirang. Wis aku wae. Ayo coba culna dhisik Kakang Gatot kuwi. Apa dikira aku ora ngerti? Kowe kira ya Wasami aji dadak dadi buta barang iki. Gatot Kang Antarja doli nggawa ngisor. Oh iya Kyai, lali aku. Mengko kowe ndak malah do kualat kowe karo buta iki. Kok Dimas ora wedi karo buta iki? Lah wong aku wis kenal kok nek karo iki. Elok tenan Pak Dewi kok dadak dadi buta barang iki ngopo, Ji? Oh, lah dalah. Pancene Antasena ora iso diapusi ya, Ngger. Mulane aku dadi buta merga pepundhenmu. Bapakmu, makmu cilik lan kembar digawa munggah ning kayangan arep dicemplungke kawah Candra Dimuka. Mula tunggu negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem wali adikku. Wah, tak gegulung kayangan. Prisa to mau nek Butama ki Wasami aji. Iya Dimas. Ya kuwi. Kok iso dadi buta gedene semono kae mau? Ya kuwi pinangka pralambang yen kesabare menungsa kuwi ana watese. Punta ki sabar ning yen kecenthok iso nesu ngono kae. Kaya aku ya iya. Aku ki ya iso gedhe. Neng durung wayahe. Nggo nganggo wektu nganggo jam barang. Wis ngene wae saiki. Prayogane iki para pepundhen Pandhawa padha munggah ning kayangan. Sing bakal awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta aja nganti ana sabrang. Aja nganti ana ingkang bakal mbebutek banyu bening ya. Prayoga mengkono ngreksa karajaning negara Yai.
samudra sumbar datar watar lendo bumi konjeng gumaludo kuntur katuk lele Jaramaya tungaing tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulan gagat Girinata ya kuwi nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur Pandhawa bakal dicemplungke ana Kawacandra di muka Jaramaya. inggih lajeng kula jumadeng dawuh Ibu Betari. Jaramaya dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning kayangan Suralaya sing sejatine mau bakal dipidana bakal dicemplungke ana Kawacandra di muka. Lah mestine iki negara Ngamarta banjur suwung mojo nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning kayangan gagiranen godanen yen perlu negara Ngamarta padha rusakan lan kowe kabeh tak keparengake mangsa marang turun-turunipun Pandhawa. Oh inggih ngesaken dawuh lajeng bidal kula bincang menapa Ibu Betari. Ora ketang cala lintang sambung obor budal dina iki. Inggih nyuwun pangestu wae ladalah wadya bala baju barat kabeh wae. Loh. Kabeh wae padha budal ning negara Ngamarta. Do golek pangan niki mengko inggih ayo co mangan mangkat budal dina iki.
siap. Wah. Aduh, mutiara lah, mutiara lah. Aduh. Ayo. Serasah gamelan. Oh, ngaso sik. Wah. Waduh, wah. Waduh. Sawa Antasena? Antasena. As. Waduh. Mujar tenan aku. Waduh. Mati tenan aku. Waduh. Buri. Metu buri. Ayo sapa meneh sing arep maju rene? Wis kesel pancake mesakake aku. Urung tak jupuk. Wah. Wah. Ampun dipendhet, Pak. Ampun dipendhet, Pak. Ah. Walah. Rekane iki arep ngeselke pancake aku. Jaramayane nek ndi? Ora tekan aku. Sing anu supuk sik. Bolah, ampun. Ya Allah ya Allah. Walah. Walah.
Ampun, Pak. Aduh. Ya ampun. Sampun, Pak, niki sampun kok niki. Sampun. Mengendakne. Wah. Waduh. Mati aku wis kono kene kono. Wah. Wah, lah dalah pancen anak-anak Pandhawa bisa disangga enteng. Ora iso digawe enteng sawetara diundurin dhisik. Aja laju sang ayu palungguhan ulun Kakang Narada
Kados pundi menika kaki Puntadewa kok mboten derek sowan? Prakencong warudaya Pak Pong Bu Bolong. Kali Codhe sapa sing gawi kali praga, sapa sing nyasa nyuwun sewu. Mugi dadosna kawuningan Adi Guru nalika semanten kula wonten ing sanggar palanggatan negari Ngamarta. Pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng Talakbrata Musana sareng kula matedaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti. Menika Werkudara tumuli matur yen to sawanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka lan kembar. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula boten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada mboten dados marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih lakar mekaten Adi Guru. Praigi dipun dangu nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadhah wangsulan ingkang ngawrat lan Werkudara mboten saged dipun inggahi sampun kuwatos ulun menika ratuning dewa. Inggih. Kula namung ngemutaken karana kula ngipati piyambak bilih Werkudara menika pancen titih saestu. Wong ilahi ngastu nama sidam. Wayah ulun Werkudara. Wah. Guru kakekku piye? Ana dawuh apa? Ing antarane wong papat iki sapa ingkang dadi guru wicara? Aku. Kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang matur lan tak anggap bener, kita wong papat bakal luar saka Pandhawa, kita kena bali menyang Ngamarta. Nanging kosok barine yen wangsulanmu mengko ulun anggap luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana ingkang minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa pahukuman. Piye Sena? Mengko dhisik. Aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununging piye? Sena. Apa darunane dene jeneng kita dadak takon mapane bener lan luput ya? Merga sing tak anggap bener durung karuan bener. Durung karuan bener tumrap guru. Semono uga sing tak anggap luput durung karuan luput kanggone kaki guru. Mulane babagan bener lan luput iki mengko kudu tak kenake dhisik wates-watese. Sebab apa? Iso wae sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi atimu mung lambaran gething keburu sengit, kabeh wangsulan moko mesti sarwa luput ya apa ora? Lah, rasain loh. Sing ngadili malah diadili iki mengko. Kakang Narada, kula aturi kendel. Ampun ngregon-ngregoni dateng pun kula Werkudara. Bener iku ana telung perangan, bener dhewe, benere wong akeh lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati. Piye? Wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Yen pancen kandhamu kuwi lahir batin tenan, muga-muga iki pengko iso jumbuh lan gathuk tenan. Saiki wangsulana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaranku mawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwakna. Apa werdine lan tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur, dewa kuwi tegese jiwa. Mula barep kakangku nganggo jeneng Puntadewa mengko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih, ratu ingkang luhur bebudene. Merga buktine wis ana. Buktine apa?
Ngrogagi buktine apa Werkudara? Barep kakangku kae padha-padha ratu nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar drana lila ing Bandalaga ing pati ngendi ana ratu sing kesabarane ngungkuli kaya barep kakangku ngendi ana ratu sing nyawane dijaluk diulungke ya mung Punta barep kakangku mula ramu kalian panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa nyatane ya luhur tenan ambege guru kakekku sak karepmu nggonmu ngarani wangsulanku iki mau anggap bener apa luput monggo. Wah edan iki Werkudara edan iki wangsulane tledhak-tledhok ning kok sarwa mentes lan pener atos-atos lho Di atos-atos Di Guru. Inggih Kakang. Nanging wangsulane Werkudara menika lepat. Lah ra iya to sing bener diluputke genah golek masalah iki wong wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Sena wangsulanmu iku mau luput dasare apa kok kaki ngluputke wangsulanku? Ya luput merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi ulun anggep wani nyahak wani nglangkai panguwasaning Jawata bakal ngungkuli lan ngendih kawibawaning dewa ya sakarepmu gonmu mertekke nanging saka pangrasaku lan saka kapitayanku Punta kakang ora duwe niat nyahak marang wangwasamu. Wah malah saka pangrasaku pandakwa kaya mengkono mau mung budal saka ati meri serik lan gething. Lah genah wong seneng ora kurang pengalem, wong sengit ora kurang penyacat. Wis ora karuan, wis ora karuan. Banjur ingkang kaping 2 Werkudara, Puntadewa luput merga wani nganggo gelung keling. Mongko ingkang wenang nganggo gelung keling kumono mung para dewa lan brahmana. Mongko Puntadewa mung derajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggep luput gosik. Aku tak takon didekane brahmana kuwi kepiye? Apa jubahe, apa surbane, apa udenge, apa tasbihe? Titikan kabrahmananmu jubalan udeng nanging pambegane lan pawatekane pambegan sing kepiye kanggo nitik kabrahmanan. Janji ana wong pinter mangreh marang kodrating hawa nepsune ya menungso mau wenang sinebut brahmana. Wong sing mangreh pepinginane dhewe wujud apa? Wujud hambek suci sertane sabar lila legawa turta hambek berbudi bawa laksana. Yen ngono watak suci hambek sabar ngono wae tumrap barep kakangku apa ya isih kurang? Lah 2-0 Pun to ngalah mawon Dadi Guru, ngalah mawon. Tur meneh. Punta kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung kelingke dudu karepe barep kakangku. Nanging sing menehi jeneng ya Pandhu bapakku sing dandani nganggo gelung kelingke malah dewa ya kuwi Bathara Darma. Nanging kena ngapa barep kakangku isih mbok luputke? Kena apa dudu Bathara Darma sing ndok salahke? Ayo ora mungkin rombongane dhewe kok, ora mungkin salahke. Coba kuwi barep kakangku nganggo jeneng Punta. Ngalah mawon niku Werkudara wajan. Wis ngaten mawon jenenge pun kalah Di Guru. Pun ngalah mawon. Barep kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging ngopo anggonmu ngluputke lagi saiki? Yen ngono iki mung tak anggep dadang leoni jujul usuli. Genah nek ana wong jahil karo Pandhawa.
ora trima perkara jeneng lan gelung banjur gugat wong jail mau tok turuti banjur Pandhawa tok luputke banjur Pandhawa tak ancem tok hukum sing abot ya apa ora pun ngaku mawon berkencang niki pun Werkudara pun angel niki Adi Guru sapa sing usul ngene iki mau Kaki ngaku sapa sing jaile aku sekadang wah nek Kaki Guru gelem ngaku aku malah ora apa-apa jalaran kuwi mau bakal gampangke marang kabeh apa sing dadi panjang aku kita darbi panjang ka apa Werkudara kuwi dudu perkaramu aku duwe penjangka apa kuwi perkaraku Gage bloko sapa wae sing jaili Pandhawa aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jaili aku jalaran yen aku wis ngerti sing jaili aku sekadang kuwi malah cerak ketekan sing dadi sedyane Werkudara kados pundi Kakang Narada pun diblakake mawon niki angel niki punan bloko mawon Adi Guru Adi Guru ling luputke Puntadewa niku merga saka pangaruhe si wanita panggoda ngaten mawon Werkudara prasajan wae sejatine pancen ana kang boya sarujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Puntada lan nganggo gelung keling banjur gugat marang jeneng ulun ingkang darbe atur mau ya kuwi Betari Durga Werkudara Kagya Trisang kapirangu yang lirempet kempet besang rataning bawana ora lido ujare wong adaplok aku wis bedhek kawit mau iya kandhane kok Adi Guru niki mbuh kok nek wis muni ketekan Durga ki jan mbuh apa-apa mesti digugu luwe-luwean muni Durga sowan janji wis nganggo klambi ketat kathok sak dhuwur dengkul wae jan iki wis pegatan ning kala mangsa sesuk diagem dibutuhke oh alah Adi Guru wah gandhe wis cetha perkarane kanggo jaga wibawamu lan supaya lega atine Betari Durga Gage ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot saiki hukuman Pandhawa papat wong ilahing ya Werkudara ulun mung nuruti penjalukmu ing dina iki kita bocah papat ulun tetepake nandhang kaluputan dene kumawani nglangkahi wewenang ulun mula banjur ulun patrapi pidana sing abot mung wae sena tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita ulun paringi kamardikan milya kita bocah papat njaluk dihukum nganggo cara sing kepiye Werkudara Gage milya Werkudara wah yen pancen aku kon milih aku njaluk dicemplungake ana kawah Candra Dimuka wah la edan tenan iki Werkudara iki edan Werkudara ngemu ki apa kawah Candra Dimuka iki nggon apa kuwi nggon panas nggon panggodane para yatma ingkang wis murut kasedan jati nanging ngundhawa ing pakarti nalika sewe ana ing Janaloka mongko panase pitung panas Madyapada lah kok kowe malah njaluk dicemplungke iki edan apa wah Wai. Remuk kowe mengko ning jero kono kae Werkudara. Wis ben tak lakonane. Mati mbok ben. Werkudara yen ngono Gage kita bocah papat enggal manjing ana kawah Candra Dimuka tumuli nyemplung dhewe wah yo Jlamprong kembar aja dile ayo tak gendong nyemplung kawah Candra Dimuka le
ora Kancang. Pripun Adi Guru? Kok Adi Guru malah namung nggugu karsaning priyangga? Wah, wis. Sampun Kakang, niku pancen panjaluke Werkudara. Nggih. Nanging Werkudara kadang boten lepat, malah Adi Guru menika ingkang kula anggap boten adil. Adi Guru ingkang nggugu kersaning priyangga namung ujardaning kanepson. Nanging eling lho Dik, Allah boten badhe tumama ing becik lan sakabehaning tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang sowan pukulun. Suwan sajak sumengko iki Bathara Indra tanpa tinimbalan apa wigati Indra inggih Rama Pukulun ngaturi uning ngobile kayangan geger para apsara apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pangamuking buta ingkang ageng lawan-lawan sedaya wangunan dipun rusak temah bibrah Larak tenan to. Larak napa? Nembe kemawon kula rasan nek sakabehing tumindak Allah menika mesti kemawon mbok wonten undu-unduane. Lah niki kayangan ketekan buta ngamuk arataya ke. Pripun sakniki? Pun Kakang Narada Indra dawuhna parang kabeh prajurit Durandara supaya mbalekake lan ngendhake buta kuwi inggih ngesakaken dawuh nyuwun pamit Pukulun. Putih munggah kayangan waning rusak wewangunan. Kita sapa? Wah, Dewa Rawas kita. Kena aku iki Dewa Amral. Nganti gawe orek skori sira matangkep. Bareng ngopo? Wah, aku goleki Pandhawa papat. Ayo, endi Werkudara Janaka kembar? Tok delikke ana ngendi ayo. Kage wenehno Pandhawa papat. Walah keparet ora gelem minggat mati dening aku. Wah, kegulung remah-remah we.
Wah. buta gedene semene ora duwe tata krama kowe sapa buta kok dadak nganggo tata krama ayo kowe Bathara Guru ya pancen ulun iki Bathara Guru kowe sapa kita sapa aku Dewa Amral tegese Dewa Amral ki Dewa Agung yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun. Peno ngopo kita iku titah wantah lan badan wadak. Mongko apa es diyu nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral ora edep. Dewa Werkudara Janaka kembar Werkudara sasedulur wis dadi pamurba ulun. Wah Dewa Nasar tumindahe kegulung kowe. Pripun Kakang Narada jebul buta menika digdaya sanget lah kandhane kok dalah kawirangan ta Adi Guru. Aduh lajeng prayoginipun pripun Kakang? Pun sakniki Adi Guru mandhaping marcapada pados pitrayasan Adi Guru.
kayon kate upeng angin sumya swaraning kang rengyan samirana mawariris lung marang gandaning puspita Titisonya Madya Ratri Raras rumedeng akasa bocah bajang girek angin nanamu banyu segara ngene-ngene kepedungkon sesisa iku Sirping sawang ngarpa gumatos ing dalu jroning ratri dewa ingkang kacarita amung saewang Pertawati ingkang jemedhul saking Prang Wetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandene Bisma bawani jagat raya dupi tatasing kamantian diwasane nang nawa wancine wis ngancik gara-gara bumi gonjing mandelong kang langit samudra kocah sumamburat pindha kena para banyune kaya kang gunung lama bangkamawatu kani katembuing bayu bajra ing akasa kumudhuk sora lir gelap sasra kekayon rapa kadya ten babati katembuing mancara apa to pertandaning gara-gara bumi goncang kancing liru ping 7 dina obahing jagat prakempa namudra kadya kirucak Kowat kabit putri desa Gewangan Tento Boga gunung tarung padha gunung akeh kayusol kaprapal katemping latu mangalat-alat sumira semundoling antariksa sumrambah kayanganing jawata kagiating apsara-apsari swaranira gumuruh lir gerah tekaping undaran tiri bawana kawah candra dimuka kadya kinebur padhala mangambak-ambak udan barat salah mangsa bledhek tatit leliwiran mubiar-mubiar pindha dedet Irawati gara-gara ing jagating pakeliran saya menghormati mijilira parapat punakawan Kilurah Semar Garing Petrus mawon Kilurah Bagong ingkang sami gegocekan madyaning Ngararamba alon alire